Pun Pak Wit nek sing mboten asta sampur dipendhet ning mriku mawon. Nun sewu dumateng panjenengan pun Bapak Wiro Pradonggo sampun dipun angkat neriyen dereng tertata. Pak Wit mriki dari kawigatosan dumateng panjenengan pun Bapak Wiro Pradonggo pun diangkat niriyen. Sampun pasir putih dadi saksi sinten nambah ngomong janji mumpung nyong ati jebul nggih nun sewu menika Bapak Iswandi minggahipun panjenenganipun Bapak Camat Muspika Kecamatan Bungkal ternyata tayub ditoto ben guyub pancen wonten ing wekdal dalu punika betul-betul kasunyatan pagelaran langan tayub untuk merukunkan warga masyarakat khususipun Ponorogo. Ing pikir kisah samudra
tansah nelongso rasa ning atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku tansah agawe bingung atiku rino klawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa inggil maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasa ning atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa inggil maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Masih bersama Muda Laras. BPJS Audio juga Kusuma Media. Cek nggih matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapak Ibu ingkang mewakili saking grup panjenengan ning kawula nyuwun kawigatosan dumateng panjenengan sami kakung minggahipun putri saderengipun menika menginjak dhateng daftar hadir sesuai giliranipun menika panyuwun saking panitia ibu-ibu dipun joget niriyen dados sabibaripun joget massal khusus untuk ibu-ibu mugia kersa tampil langkung rumiyin saking grup putih kemawon kagem ibu-ibu monggo kawula aturi pinarak wonten ing papan ingkang sampun kasiapaken khusus untuk ibu-ibu. Monggo Bu tunjukkan bilih panjenengan ikut nguri-uri kabudayan Jawi ingkang arupi pagelaran langen tayung. Monggo pilih apa antarane tresno karo loro iki wis mesti rego rapi so duwe